Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu pamirsa wonten ing pundi kemawon. Wonten dalu menika adicara omah jaga warga Kalurahan Meri Kapanewon Playen Kabupaten Gunung Kidul dalam rangka rembuk kampung mapan wonten ing Bali Padukuan Leri Wetan. Sugeng hamir sane. Ngaturaken sugeng rawuh dhateng asalipun tim jaga warga ugi Bapak Paleo Anom, ugi Bapak Bamuskan, ugi Bapak-Bapak tim saking Kalurahan Meri. Kula ngaturaken gini panuwun awit saking rawuh panjenengan sami wonten ing padukan Leri Wetan wonten ing dalem ugi dhateng asalipun Bapak Soeibu ingkang sampun minangkani menopeng gantus atur panungun kula kerso rawuh wonten ing dalem nika saperlu nderek kawontenaken asal-asalan wontenipun jaga warga ingkang saking tim kelurahan sang Kalurahan Meri. Salah jengkul atau ngasih jengkul Bapak Soeibu ingin kaping kalih kalau dinaturakan gingin panuun awis saking rawuh panjenengan sami wonten ing dalem nika awis saking undangan ingkang sampun kula dhahar panjenengan sami sampun minangkan kabeh dados atur panuun kula wonten ing dalem nika kagemipun ngaturi Bapak Ibu argo masyarakat Padukuan Leri Wetan menika ing samangke badhe nampi mlebet ing dados kersanipun program pemerintah. Sinebab tim saking Kapanewon ugi tim saking Kalurahan Meri menika jaga warga. Status sukun menika jaga warga ing samangke badhe pun nggeraken saking bapak-bapak saya saking Kapanewon jadi yang sangat mungkin tim saking Kalurahan Meri. Saat ini pun walaupun Bapak Soeibu sekalipun mau pilih angin keluar nanggapi kadi kabupaten sami tentu kemauan angin keluar nanggapi mengaturi datang walaupun Bapak Soeibu sekalipun kemauan kata kelepatan yang sama ke mugi kerso paling paham dateng kula awit secara mendatangaken kasunyatan wonten ing dalu menika Bapak Soeibu pertama warga masyarakat Padukuan Leri Wetan sampun saya ikhlas kelati yen menika nitahi wontenipun acara wonten ing dalu menika kula ngaturaken matur nuwun. Enggal salajengipun kula bilih anggen kula nanggapi so Charles Panjenengan kirang mujurono dateng ngarsanipun Bapak Soeibu minanggung wonten ngarsanipun Bapak Panewo Anom Panewo Payen ugi Bapak-bapak tim saking kalurahan saestu kula nyuwun gunung samudra pangsami awet saking kawontenan wonten ing dalem menika saged taos dene mugi-mugi samangke awet-awetipun tim saya saking Kapanewon Brian ugi saking tim Kalurahan Meri yang sama ke datang saking barokah ya dulu ya datang Paduan Meri kan sepindah balik mobilnya ambil pulang ngadapi kan dirawah pada sami konten pentangan ini pun satu pulang bisa berokan sami yang kena salah lagi mobilnya mekaten yang mawon dan semantenan gitu
atau datang alasan pun bapak saya terus pun wonten atau ingin kerang sebelumnya saya tuh kunjung Pak Budro Pak Aksami Pak Sono atau Pak Sekap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten atanipun Bapak Penewano lan di Bapak Ketua Panustal Ronyadi yang terhormati anggotanipun konco-konco saking pamong tokoh-tokoh masyarakat lan tim sedoyo ingkang terhormati Pak Duko, Pak RW, Pak RT, ibu-ibu sedoyo lan langsung dateng para ngalim ulama tokoh-tokoh wonten ing dusun Padukuhan Ngari Wetan yang kita hormati. Niki nyuwun ngapunten disoting kali studio Sarwo Bejo pimpinan Tulus Sumiardi CS ini live streaming terus mbok ngai mangke kanca-kanca IKN Jakarta riko lajeng saged bersani ngaten ini kok wong nyeritan ana kok asem kumpul-kumpul ngaten matur nuwun sedayanipun lan Pak Duko Karang Taruna ugi jaga warga Ngari Wetan yang sampun nyawisaken ing sedayanipun niki sekalian matur dhateng Pak Penewanom menika mapanipun wonten ing Balai Padukuhan Ngari Wetan nggih sanes Balai Padukuhan ngasem yen undangan kok Balai Padukuhan ngasem pal Balai Padukuhan Ngari Wetan mapane wonten etan wit asem iki jelas dadi pomo diserok ngoten iku jelas gitu menika omah jaga warga istilahipun tingkat kelurahan menika ngawontenaken kegiatan wonten ing pitulasan menika dene menika sowan dhateng paduan-paduan sekelurahan eri ngawontenaken rembu kampung utawi jagungan warga mekaten. Salah jengipun ingkang kepareng sami rawuh menika wonten Pak Penewanom menika pinangka pembina ngaten wonten kepengurusanipun. Lajeng kawula menika pinangka ketua lajeng Bapak Ki Haji Tamah Basim menika saking usul Bamuskal mekaten lan ugi saking usul ulama ugi Bapak Kasan Widianto menika saking unsur Bamuskan ugi saking unsur ulama mekaten. Kelajenganipun menika wonten Pak Danarto menika pinangka bendahara omah jaga warga tingkat kelurahan. Kelajenganipun Pak Suridi menika saking unsur Limas. Kelajenganipun Pak Sugoboyo menika saking unsur jaga warga koordinator tingkat kelurahan ugi Bapak Heru Saptono menika saking unsur jaga warga dusun Ngari Wetan. Kegiatan menika lumampah wiwit malam Jumat kala wingi menika wonten ing dusun Jelok lajeng wono lagi Ngari Lor lajeng Ngari Wetan makin kemput dumugi ngewurung padukuhan tim ipo wonten kali tim menika tim ingkang kedua ingkang tim pertama menika dipun pimpin Bapak Muksin Alimi soho kalian Pak Bagong Kriswanto menika lalu menika ingkang pimpin makin Pak Ki Haji Tamah Basim kalian Pak Kasan Widianto. Ini materi mangke ini karena jagungan ngaten santai-santai ingkang badhe saderengipun rembakan tenggen jagungan wonten pinten-pinten materi mangke kagem sami jagungan ngaten. Yen menika sepindah mangke saking Pak Penewarno lajeng mangke saking Pak Kiai Haji Tamah Basim lajeng mangke jagungan sarang-sarang moderator mangke
wonten iki siap kali dino Pak Kasat Widianto kalian Pak Ahmadi rembak ngeri wetan menika. Nah niki rembakane rembakan musyawarah. Niki mawon mapane wonten sak ngandhapipun wet asem. Niki sedak pepunden ingkang dipun petak wonten niki ingkang rumbin kiambak sak derengipun ingkang sikal bakal wonten ingat makam Pilar Riko sedo. Oh, sing letak niku malah sing semari wonten makam Pilar Riko niku. Nah, sing semari tadi kini ku Mbah Santang Rono. Wonten ingkang mestani mantan Rono. Monggo sami mawon Santang Rono mantan Rono noning papane nang mriku niku. Kita malah dari nonton tiang dari itu sekarang ngaten. Sekarang niku izin. Niku papa ni pun nonton yang mereka tu numpang dekat. Matur nuwun, warga ngeriwitan niku. Kangge pangertosan kemawon niki. Joko Wargo ki apa to ngaten. Dados Joko Wargo niku danipun sampun pun bentuk saking kesanipun ngesot dalem Sri Sultan Gubernur DIY rikala taun 2019 rumiyin wonten penjelasan saking petugas laku saking provinsi menika lajeng dipunbentuk jaga warga lajeng perkembanganipun menika dipungantos aturan-aturan yen peraturan gubernur wonten taun 21 wonten taun 21 lakin tun piyambak menika dipun atur wonten ing peraturan gubernur nomor kawan doso setunggal tahun 2023 bulan September kalau ini jadi aturan ini sih hanya ingkang dipun ngendikaken bilih jaga warga niko manut peraturan ingkang inggal niko nggih menika upaya menjaga keamanan ketentraman ketertiban dan kesejahteraan serta menumbuhkan kembali nilai luhur yang ada di masyarakat. Jaga warga dipunbagi kali di menurut tingkat perdukuan naminipun kelompok jaga warga. Ini yang perdukuan kelompok jaga warga. Menai wonten kelurahan menika naminipun omah jaga warga. Tugasipun jaga warga niku nopo? Wonten ing ketugasan sampun dipun jelasaken yen menika sepindah nika di bahasa Indonesia nggih menyelesaikan konflik sosial yang terjadi di lingkungan masyarakat. Iki. Dadi tugase ke menyelesaikan konflik perkara-perkara sing ndadekke cerah. Gampangane ngoten niku lho niku, perkara-perkara ndadekke cerah, rembug ndadekke cerah. Kulatan dadeke cerah, tingkah laku dadeke cerah, liwat wisut dadeke cerah, niku konflik. Nah niki tugasipun menyelesaikan konflik dadi kudu dirampungi. Kaping kali menika memberikan saran dan pertimbangan kepada dukuh utawi RW. Wonten ing babagan pemerintahan pembangunan lan kemasyarakatan. Lajeng melakukan koordinasi dengan pranata sosial yang ada di masyarakat untuk meningkatkan partisipasi masyarakat. Iku pranata-pranata sosial. Menika. Niki berkembang menika jaga warga tut wuri meru nyentosani. Menika. Orang kok malah nyindir penting jadi kerja di RBRT ya mana tatanan RBRT niku Pak Duku ya warna talan Pak Doni jaga warga menikah melu nyumbah jani ngerti nek soro wongin rewang ruk sing merantasi gawe jaga warga niku lajeng ugi menyelenggarakan keadaan menjadi tentram tertib dan ketertiban umum di lingkungan masyarakat.
menyusul dalem ngaten rikala ngepyake peraturan gubernur menika menika ngaten jaga warga ku aja seneng gawe masalah nanging rampung ana masalah kanthi musyawarah lho niku dadi ora ge masalah ning seneng rampunge masalah kanthi musyawarah. Oh, kuncinya terdikuliku, makanya pembukaannya ini materiku. Nah, kan di Mekaten, jaga warga dari menikah, ini pakloannya menikah, saking peraturan gubernur, makanya lajeng secara kebijakan pemerintah, Pak Pernaiwano badi ngendika agen. Ini, kan itu tugas materiku, ngur, neretan, gak lajeng itu. Contoh, saya ngurung ibarke gendera, ini, karena niku wajib awak EDW lembilani negara. Saya kira lembilani negara mengisi kemerdekaan, ngetek bendera, melu kegiatan pitulasan, umbak-umbuli masyarakat di ditoke, nganten sesok tanggal sekawe melu kirap neng kecamatan. Iya Jenderal Sudirman niku melaku sekolah ujung pun tekan Parangtritis munggah panggang bablas palingan berbunyi ngongkok Prasi Mantoro tindak moko kahanan sakit ngaten monggo mangke lajeng kita ngonten akan pirembakan nyukur mudah gagasan amri HPE kaki paduguan nerwetan menika mekaten Bapak Ibu pengantar salajengipun menika mawi wekdal datang Pak Bukannya Warnong masih Pak Taman Masin masih nanti dialog langsung kalau semua datang datang warga jalan pun yang terus nanti pari purno kepentingan tim bisa makin namun dimuji wongkan yang dialog itu wongkan lupa itu nyumpang putin kula akhirah berkhalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula menggunakan pamit saya pun Pak Belewu wonten ing dalem menika kala wau enjing menika piyambakipun wonten kegiatan nggih menika pelantikan anggota dewan periode kalih Bupati Kur kalih Bu Kawali Kur. Lajeng sanajipun Bapak Ibu menika kula menika wonten wit asem asem menika kula niku kemutan wonten ing patuk menika blek sumpret Pak Lurah ing kebersihan lek slumbret nunggu BT pun slumbret sampun roboh menika nggih caket masjid menika menika kanthi robohipun bet ageng menika nggih leres menika ngirangi sumber mata air ngaten dadi pun slumbret menika sak menika sampun sak menika nek kula rene menika boten nate sak namun karena sak menika bet ageng menipun menika sampun roboh menika kerap sati pun mengatakan mereka dengan panjang atas mereka. Ugi kulon dari dunia sangat awet saking lain pun pemerintah kapan ewan dari warga wonten ing leri miliki mereka ketinggal kompak sangat. Karena buatkan sedaya padukuan mereka lain pun aturi warga ini pun mereka sakit rawuh ada atas kata mereka. Mereka kata ini pun wonten ke tempat lewat pak dulu. Wontenan sang desa nama. Sang desa itu pun mungkin wonten gini nak mungkin sekitar hitung desa wonten. Sekitar hitung desa nanti. Atau pun kan prosentase untuk kehadiran setiap kita ngaturi baik itu pada kakak ataupun warga ni kan tasih memenangkan sangat utawi tasih merlo akan kata. Wonten paduan-paduan di luar Kapaniwon ni kan sosok undang warga yang menkangilan ngatam niko lo bersyukur wonten warga niko ketinggal rukun dan harus sayap saat kau kapting ngatain pun membangun wilayah wonten yang lering niko kita meniko wonten yang zaman kematikan niko kita kantor misi Bapak Ibu pramila sakin niko kegiatan-kegiatan wonten yang kapan niko dalam rangka peringatan HUT RI ke-79 tahun ke-24 ekorum niko Insya Allah Insyaahu kegiatan yang sampun celak ini kau minjang-minjang. Mereka wonten ing kalurahan dengok. Mereka dipun wontenaken senam masyhur soho jalan sehat.
depresi pun niko kalau mau wonten sepeda, wonten rencana kambing, lajeng ugi wonten mesin cuci lan sanes-sanes pun kata sangat depresi pun. Dan lo monggo nai ingkang mboten kagungan lambangan ingkang langkung penting monggo binjang pun rawi pun rawi itu saking hukum pitu injang. Niko kita ugi kagungan utai gadah kegiatan yang niko kira budaya. Sang lo saking niko monggo datang warga masyarakat binjang kontingen saking kalurahan dari niko monggo kita dukung sang-sang yang sepatus mungkin karena niko sepatipun lomba niko monggo niko mungkin binjang wonten mengajari niko mungkin kita terus juara tunggal mukatan satu sama bisa rintisan deh rintisan kalurahan budaya niko niko portofolio sampun wonten Pak Lurah muda kados pun sampun dipocer dateng saya. Oh, rencana baju pun kembalakan rumiyin. Sing Pak Benewu baju pun kembalakan. Lajeng kula menika sampun pados referensi dhatenipun kalian portofolio untuk pengajuan kalurahan. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nambahi atur saking Bapak Lurah saha Bapak Pangko Anom. Ngengiti utawi ngengingi masalah kegiatan dan itu dalam rangka kegiatan Agustus ngengiti kemerdekaan Republik Indonesia ingkang dan kesampun yuswa pitung dosa sanga tahun nomor saking niku ajeng kedahipun kita setiap dinten niku ampun lali ndonga niku pisanan sakwise selawat. Niko lajeng nomor siji niko ndungake wong tuwa. Dungane wong tuwa rak bersendak ben wis diulang ke jaman TK. Mungkin saiki paudi wis iso. Allahumma, Allahumma firli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Minimal ba'da salat 5 waktu niko kedah kita ndungake wong tuwa. Wong tuwa sing didungake apa nek sing wis edho niku kenikmatane saya ditambah dini Gusti Allah. Aku kok iso entuk nikmate kaya ini apa masalah sebab itu dongane putra wayah sing isih ana donya. Lah nah sakniki kita terpaken dateng kanan negari kita tersinta nika negara kesatuan Republik Indonesia. Niku tinggalanipun para pejuang-pejuang sing masyaallah ngene berjuang dijajah londo ngasih suwene 350 tahun isih ditambah Jepang biar ya tenangan itu merjuang ke supaya Indonesia itu merdeka ya bondo, ya nyawa, ya wes pokoknya sak duwe ini di korbannya demi merdeka Indonesia lah kudu nih sing para pejuang-pejuang pendiri negaranya pun sami sedo mesti di generasi penerus yang kantor nampi napa Indonesia pun kaya ngene makmure pun kaya ngepenae mesti ini kita nampi tinggalan para pendahulu kita no, kita tampikan desa sakit kita jadikan desa lah di antara ini kesehatan kita menikah datang para pejuang pendahulu negara menikah pendahulu kita menikah para pahlawan lan sana-sana sipun menika kedahipun kita saged jagi negara kita menika tetap sansaya sae di antarane anggen kita njaga nggih dadi warga sing apik dadi warga sing apik paling ora pas 17 Agustus menika malam tirakatan aja lali pas kedekatan kau ono sebagian asarengku ndungake para pejuang diwanteke tahlilan napa wawasan kalian taibah terus ndungake para pendahulu pejuang-pejuang negara kita paling badan niku minimal setahun bisa niku malam tanggal 17 Agustus niku kudu wonten donga kagem para pendahulu kita nggih nek didongake niku masalah nambahi senangnya para pejuang sing pun meninggalkan negara yang sudah sekarang merdeka yang kita nikmati niku. Ingkang sepindah kawula matur
lari niku gotong royonge ampuh. Arepa umpamane bali ketok magrom-magrom. Niki gotong royonge warga Ngleri wetan tenanan. Umpamane ana proyek-proyek utawa ana napa pembangunan-pembangunan ingkang mapan wonten ing Ngleri wetan menika saged kalaksanan kanthi gotong royong. Niku sing sepindah. Sing kalih masalah disiplin. Monggo kita sedaya wontenipun disiplin, disiplin kekeluargaan, disiplin warga, disiplin penduduk Indonesia. Awaipun piyambak namung nderek wong-wong sing memperjuangke dadi Indonesia merdeka. Niku wong disiplin. Termasuk disiplin waktu. Umpamane undangan kaya niki. Kaya niku undangan setengah 8 jam 8 kabeh pun wonten kabeh. Sing kalih pengeras balik desa. Kula ngusulke mboten wonten tindak lanjute. Pengeras niku iso dipasang dhuwur tenang. Terus umpamane ana siaran sing dijaluke ngaboro niku iso kabeh krungu. Mboten gunake musala-musala. Umpamane Ngleri Lor niku napa siaran Ngleri Lor siaran kabeh iso krungu. Niku nek di terutama kangge power kangge napa munggah niku. Niko masalah pengeras ingkang wong sawangsul kula usulaken ning mboten wonten tanda tindak lanjute niku nyuwun ngapunten. Lajeng pembangunan termasuk pembangunan Ngleri utawi Ngleri Wetan dalan sing dalan perkutut niku dalan pun rusak saniki. Perkutut niku ampun ngantos syukur bagi nek diaspal. Sinten sing iso memperjuangke wontenipun ratan. Dadi ratan niku diaspal maksude. Wontenipun proyek ngajengi Pak Tulus niki. Ning kok ilang. Proyeke iso ilang pun nanti. Lah ing pundi niku? Ngajengnya Pak Tulus sudah mau dibangun, sudah diumumkan, kok hilang? Lah tanjane mboten ngerti kula, teng pundi? Wontenipun rintisan budaya. Terus pundi menawi rintisan budaya niku iso dadi mandiri, mandiri budaya. Budaya dulu, baru mandiri budaya. Ya. Nek budaya salah setunggalipun inggih menika masing-masing pedusunan kedah gadahi kesenian. Contoh umpamane Ngleri Wetan iku rak gende ya bergodo ya apa dhewe gende bergodo tok til ning nek umpamane arek dadi budaya kudu pak masing-masing pedusunan iku mboten mung siji. Paling orang, papat, limo. Lah mila, kangge kulolan panjenengan sami, ayo diunggahke rintisan budaya menika dadi budaya, syukur nek dadi mandiri budaya. Wau sampun dipun ngendikaken wontenipun tugas-tugasipun omah Bu Omah jaga warga. Mila kangge omah jaga warga terus budi anggenipun memberitahu wontenipun warga Ngleri Wetan supados saged saiyek saiko ngabdi syukur bagi nek padukuh niki rondo rondo niku iso mlaku rondo iso mlaku mboten mergo arep njogo maling wo malinge ora ngono mboten. Ning nek ketok
ketok ana gerdu terus dinggone uang teng griku niku do omong-omongan ning paling boten silaturahim. Saring palsia silaturahim paling boten wonten lari wetan niku wonten patang gerdu. Nek niki nek nembe tegang gerdu mawon boten tau dinggone. Lah mila monggo kita ginakaken wontenipun gerdu menika kangge rondo wangsul dumateng pembangunan kala wau. Warga niku mboten ngerti utawa mboten saged pengumuman sing di mboten saged maos pengumuman sing diumumke wong cilik-cilik. Nek kula mboten nggo kacamata mawon mboten weruh niku. Lah mila kangge sinten sing berkompeten wontenipun pembangunan menika diberitahu dengan yang bersangkutan. Misalnya ngeriwitan ya diberitahu dengan dukunnya. Lah dukun otomatis ngumpul ke warga. Lah ngumpul ke warga ya den taun iki awake dhewe nopo iki. Lah ayo dipikir kepiye pembangunane sing apik. Lah nek umpamane ketompo ya diberitahu kan pada yang bersangkutan. Nek sing bersangkutan niku pedukunan, pedusunan, ayo diberitahu pada pedusunan. Monggo ketertiban, kedisiplinan, keindahan kula lan panjenengan sami wontenipun ngleringetan kita jagi sesarengan terutami gandeng bali desa niku gage gawe percontohan syukur bagi nek lingkungan bali desa niku nggih diwonteni riyen ngarep paut nika niku ora antar pembangunan taman. Lah syukur bagi nek bali desa niku yo di nek umpamane kira-kira mboten gawe pembangunan liyane ayo digawe keindahan men wong mirsani bal-bal ki bal-balan ki saya apik saya seneng. Terakhir wontenipun lapangan mbok pilih untunge lebih besar itu di orang ketiga monggo nek dikelola dhewe nggih monggo terserah niku sing penting dadi tahun 2000 selalu kita buatan nonton pembangunan sing maksimal sing gede sing ning cilik-cilik pilih ngaten kirang langkui pun kula nyuwun pamitan akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A few moments later dalam rangka menika daga warga mekaten sampun ponaturaken bilih kaitanipun kalian jaga warga menika salah tunggalipun menika sami njagi ketentraman kepedulianipun antawisipun sedaya warga wonten ing khususipun wonten ing leri wetan mekaten.